Masya Allah. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah marang jenenge wang landana ya Allah. Walah Burisrawa, Burisrawa. Burisrawa tangi, Ger, tangi. Aduh ya, Mbok Bodro, Mbok Bodro. Ayumu ayu ning kok nglarani ati ya Mbok Bodro. Jan rupamu kaya Niken Salindri. Marai aku kepencut Mbok Bodro. Yalah, alah. Wong lanang lek kelangan cinta kaya ngene iki lho. Mbok coba ditiru aku iki lho, kelangan ya tatak. Kadipek kancane ya tatak. Wong sengkuni kok le. Tangi, Ger, tangi. Burisrawa. Aduh. Bocah kok tangi le. Tangi le. Duh. Man paiman sengkune. Kancane mergawe kok nyusul terus turu iki piye to iki? Kancane iki do mergawe lho Burisrawa. Ngapunten man kula kakehan leh ngunjuk. Wis ta, jenenge wanita kuwi sok-sok ya nglarani. Mulane aja dipikir ya, Ger. Kangge nambani gelo kula pripun, Man? Coba sawangen kae. Kae ana ing dhuwuring rata, ana ing dhuwuring kereta, coba sawangen. Ana sing lagi dolanan kumis, kumisi dipelintir nganti tekan kuping, nganti kaya Asmara Santoe, ngerti ora? Kae lungguhe jinjit, lungguhe ongkrak-angkrik ngono kae. Trima apa ora kowe? Riyen to, riyen. Nika lek bungkek to, Man. Nah, bener. Wah, bungkek mati kowe gleleng kowe. Wow. Ayo le, maju le. Ayo le. Ayo bungkek, kakek. Lungguhmu gleleng aku ora trimo ke. Tak limpe kepruk botol songko mburi pecah ndas lo.